Ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Yo. Monggo. Tatin lover akeh banget ning kene. Oke, luar biasa. Yo, awas. Ya. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Sok ramah biasanya. Dalu, Pak. Meneng wae. Mau si Dek Lintang dikei aku engko kira-kira dikei ora ya? Kei engko kei mori. Kok mari lho? Ayo wong mergane cah cilik kok nek kowe ora wong semono memper nek iso nyinden ya wis ora bakal gawe gumun ya. Malah kalah ya kali. Kalah. Lintang. Nah, suarane sing Vibranya yo. vibrasine top, tembange ya pas karo nada. Ya. Betul. Urung karuan pas kowe wis gedhe tuwa sok isih kon ngepaske tadi. Ora ya, kok pas dhewe. Iya. Ini ngepas apa ta? Hah? Ngepas Rasa apa? dikandani ya, rasa dikandani. Lho. Pas apane sing pas? Nadane. Nada. Ya, nada suarane pas. Nggih. Yo, nembang apa? Wonten pamundutan. Pirang-pirang pamundutan. Ya. Lali janjine napa kathah wau? Cinta terbaik. Cinta. Salo. Shallow. Ah nek kowe iso salo wis ora ujar ora apa? Apa? Bacane apa? Shallow. Selo. Nek iso nembang selo asli. Aku dhewe nyawer 2 yuta. Kula ora ngerti. Iringane terusane apa? Wis ben bende jati lan piye. Udah jati. Iya, kaget aku. Iya. Matur suwun. Sapa meneh iki? Kula nyuwun tembang Sesideman. Oh iya, Sesideman akeh banget sing nyuwun Tin. Ya. Saking kula pandemen wayang Mas Bambang S. Oh iya. Ora kademen Bambang S. Heeh. Bambang S ki yo jenenge Bambang Santoso ngono. Ya iki mung tulisane S kok ya ngertiku ya Bambang S ya Bambang S ki ya adem. Iya. Nggih niki napa Sesideman? Sesideman to. Oh nggih. Nggih, kula leren to niki. Ora Leren weh. Kau nggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu nggak ya? Enggak yo. Iyalah. kamu Tulisannya ki Presiden Elisa Ursar Salaso Ya, duduk sama bintang aja, tamu. sama aja. Presiden. Iya podo wae. Kok podo? Kan sing ditulis kowe. Sik gak nembangi malah wedok ro wedok do cerewet. Lah wedok iki anggere muni rame ngono kuwi. Wah, iso ndur muni kabeh. Kok iso dhuwur muni Apa? kabeh? Piye? Piye Aku muni apa? Isar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Lah wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Muni. Wong wedok wong loro iki nek iso omong kaya bebek. Iya. Oh, ya ono sing ilang mau. Ra ono. Ya wis man. Nggih. Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ora krungu. Ayo kowe iki. Bodek ayu Lah ayu. aku waton muni nggih. Apa sa? Bodek. Ayu-ayu bodek. Apa? Bodek. Bodek ki apa? Enggak denger. Budak. Ya bodek. Kok bodek? Ya bodek, kowe bodek. Budak, dek. Bodek. Bodek Jogja. Kuwi gudeg. Oh iya. Ya tenan kok ya soalé kok ya. Sinten? Aku kuwi kok. Boten lah. Sesideman gak dibawani. Eh. Ano neno. Ya, yang pertama. Nggih. Wiwitane Wah. aku ya dikeploki. Berarti nek kok entuk sabaran yo en. Sapa? Yo sabar iki mau Lintang Kairo nyanyi dikeploki entuk saweran. Elisa Ursar Salaso nyanyi dikeploki entuk saweran. Kok Tatin Handayani Lestari dinyanyi dikeploki dapur sisan ngomong. Kaya pada manuk. Digabur. Kaya doro wae. Omongane wong wedok-wedok iki lucu. Iya. Ya terus Ketin. Cakapan sing kedua. Wis ngawingi. Nah, tenan. Nau Pak. Cakepan kedua diteruske. Wah kowe krungu kok. Lah ya kuwi mau cakapan kedua aku krungu. Nah Terus yo bar kuwi. diteruske. Diteruske. Bar kuwi. Ayo muni. Yo wis wong cakepan kedua diteruske. Kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodek. Ya aku ora budek kok aku ki. Coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakapan. Diteruske. Nggih. Oh, iki yo. Nah. Ah, kan bodek. Lah apa bar cakapan kedua diteruske? Mbak diteruske nganti engko rampung. Ah.
Wis ceto-ceto kowe denger yang Ayo di sini. krungu lho. Muni ngenten niku napa? Heeh. Kendani kok. Kok lah Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. terus piye aku ben cedak dalange. Iya. Ayo main jelas kok ya. Kok ndak dalange ingin kok. Ingin apa? Ingin ku Ingin- teriak. Ingin ngantil. Iya. Anderek sang peke Pria pria punya selera. Kayak jargon. Pria bagus, dia omongi Pak Seno pria punya selera. Engko tak translate wae Pak ra krungu ki ket mau wong iki. Pria punya selera, Pak Seno mau ngomongnya pria punya selera. Sing punya selera meng pria tok. Iya, iki karepe kowe mau pria bagus. Mong guguyon mah jang budek ki angel pancen. Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani. Sing salah jelas ki kono udah aku. Pria bagus Kang kang olah budaya neno sowan menyang kota gede ayo sa Wah, engko gajimu dilongi lho. iya beres Nah, ki aku. kuwi lho kuwi engko tak bagi loro Kuwi nggon aku, duduk konamu. Bendera terus yung neno selendang kuning Kang sangking kang sangking bukir sing nyipta sing kagungan wayang gamelan iki no. Ya nyane Popo Haji Sukron Suwondo. Sukron Suwondo saking Blitar. Blitar suara kurang pramana ning wasis ngungrum Hangung marang bendoro hangung romarang bendoro Katin Tiah Sulistyo pijer pijer ngincangake alis kowe aja gelem nek jak gentenan sawi tanggung jawabe dhewe-dhewe kok. aku dipendel iki ya Apa? dipendel iki apa? kowe ngono wedi aku nih Ya ora Jenenge apa jenenge? pendeli iki ngene lho matane di melok ngene iki lho pendelii iya pendeli iki pendelii iya pendeli iki pende pende ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya padha petuk ke oh petok kabeh sak dalange barang kuwi kelang ya petuk Ya ora nek aku ya. Iya, ya meng kudu nglawehi ya ning karo sinden budek iki nek ora nyuara seru ora cetha. Ya dirampungke, Tin. Terus no ngono kuwi. nggih Nek ora cetha ndak ora darani ayu-ayu kok disawang nyaman kok budek. terus piye Aku ki ngomong apa ya ora ono ngomong apa kok. lah mau ketek aja ngomong Iki mau dehem ya ngono. oh tak kira nek omong Ngomong nek ora ana wong ngomong malah nek ana wong ngomong malah raduang ora. Iya, wis nek ora dirangkani ora. Ayo iki. Ngandel ora. Lah omong ora jelas tenan kok. Jelas, Tin. Kula Kowe mau teko jam pira? kula jam pira mau ya sah? Jam 6. Jam 6 Transit nendi? ten stadion ding. Karo sapa? Kali kanca-kanca. Apa iki? Eh?
Piye? Ora cetha to? Mboten nih. Ngene sa. Oke. Elisa maju. Iya. Oh, tetep ora dong, tetep Mau teko jam piro sa? Jam 6 Jam 6 karo sapa? kali kanca-kanca sedaya Numpak apa? numpak bus. Iki Bariki mengko aku mangan, Oh, jelas bar iya, iya. ngendan. Krungu to? Nah. Piye? Kaisa. Aku ra isa iki. Pripun? Jam piro teko kene? Jam 6. Karo sapa? Kanca-kanca. Numpak apa? Mbak bis. Kok sing ngono? Eh? Nah. Heh, Tetep ora jelas kowe ane iki. ngarepe jelas kowe mau mburi ra jelas ya. Aku sing tok sawang ming ngarepe tok kok. Lah, Burine iki sok disawang kok dirungokke ora ming ngarepe. ora jelas ya mburine. Karo sapa? Kali kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis. Teko jam piro? Jam 6. Wis macam ngono. Hah? Nah. Baleni, Pak. Wis ora balenono ya tetep ora dong ora. Jenengan sing radong ki sapa to jane? Kowe. Oh weh, aku krungu kok. Aku pingmu lancang. Macang durung mau takone ngono wae, kowe ra krungu Kupinge buket. lancang kowe. Kok lancang? Lah kono ora jelas kok kowe jelas. Lho, Cicil, aku krungu coba takon liyane po. Krungu ya Mbak Nika? Orisa krungu. Budek kowe iki. Masa aku budek sih? Kandhani. Ora ya, sing ra jelas dalange. Yo, dilampungke. Terus no. Terus no sesideman. Monggo. Luwih becik patenan timbang Keneng pengumuman no, pengumuman apa? Namane Yosef utawa rapate krungu mamae Yosef ditunggu di belakang kelir. Oh iya. Diumumkan saka Kediri. Oh iya, monggo. Nana liwat kincange